lagi perjalanan teko Tulungagung iki arah arepe neng di Sukoharjo. Sukoharjo iki liwate mau Ponorogo, terus iki liwat Magetan, terus Tawangmangu dan seterusnya. Ganti jogi, kebetulan ora pati tinggen gawe metik, akhirnya digenteni. Iki teko Karanganyar. Gue menggangi wanangan tanpa ngewat nemburi, tak tabrak kowe loro salah esopo. Sudah sampai di Tawangmangu. Gusti Allah sing bales. Adem ngono iki mau ternyata malah muter tak cek. Waduh. Sampai mesti marai ngatan, sampai nek udan mau gak susah. Kono kan ditutup. Ya susah, misbar. Ya walaupun kono no panjang-panjang nanti. Penyanyi per kopan sing kaya Tulungagung iku utang ndi ya sing padha rame ne. Tapi waktu sing segmennya padha karo Tulungagung lho. Meh. Heh? Ponorogo. Ponorogo. Tapi lek sing ngalahne Tulungagung rek enek lah. Kurang enek. Kurang enek. Dengan segmen yang sama kene kurang enek. Kurang enek. Datang untuk minum tok kuwi. Jurune ne. Iyane kudu mangan. Oh, panganan. Ngono to. Enggak, iki mau pemanasan. Oh. Karena friend nih. Kok suarane kok suarane Lekni to iki? Lekni to apa? Lekni etanku, Mak Indra. Cok. Pacak ono. Ati iki lara. Ayo tong, kendang ya tong.